telu nalika mati, telu nalika ning kuburan, telu meneh tenggone metu saka kuburan. Saniki wa amalati tusibuhu indal mauti, wa amalati lan anapun utawi siksa tusibu kang ngeneni ing tariki salat, wong sing ninggal salat, wong sing gegambang salat, indal mauti ing dalem nalikane mati. Wonten 3 Wal ula mongko utawi kang pertama, siksa sing nomor pertama, annahu sak temene wong yamutu iku bakal mati sapa wong dalilan hale ina, matine secara hina. Nggih keadaane niku terhina. Nek enjabut roh malaikat iku kanthi keras. Wasaniyatu taikang nomor loro, yamutu bakal mati sapa wong sing gegambang salat, nek mati jaian hale ngelah. Ajeng mati niku wetenge ngelah, luwe kelaparan. Wasalisatu utawi kang nomor 3, siksa ingkang nomor